menjanda gawe isin lah ake golek no salin kasal titik sukuan Sugeng dalu Raka Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Yoyo. Manut informasi ingkang kula tampi jenengan malah wis marambah makaping-kaping dipun timbali wonten keluarga besar Eyang Harjo Semito. Nggih niki wau kula pun disebawa kalian Bu Sri terus manyeng ngoten wah kelingan wis tau sowan mriki. Ping pira? Wah kula angger duwite pun entek lali Mas. Ora urus kaya ngono kuwi. Ampun dieling-eling mengke ndak mboten ditimbali melih. Oh ngaten nggih. Dadi tem mriki niku tetep fresh baru anyar lagi. Nah ngaten nggih. Wong mlaku mriki mon kula pun mboten kelingan aja dikandhani kali kanca kula. Pun tau mriki Pak. Oh ya. Ya disyukuri le berarti iki tanduk tegese nyambut gaweku ketrima rikala mbiyen. Alhamdulillah nggih. Wong pancen nyatanipun Bu Sri sak keluarga menika anggenipun tresna kalian budaya, ngrengkuh kalian para seniman menika nggih sangat luar biasa. Buktinipun nggih hidangan menika banyu mili mboten wonten kendhatipun lho Mas Gareng. Pun niki sing keladuk wani kurang duga gur siji. Napa? Yamene kok wis metu kopi lah mengko metu apa? Lah kersane piye jenengan niku? Kopi niku pun wancine ngantuk lagi metu kopi. Niki dereng ngantuk pun di kopi mungkin ngantuk nggih bablas turu. Sing jenenge seniman kudu tanggung jawab. Tegese kudu profesional, aja mung tergantung karo hidangan dan minuman. Ning sampean kudu konsisten, gandeng dipercaya karo Bu Sri sak keluarga. Carane piye tetap dengan semangat yang hebat untuk menghibur warga masyarakat. Lho yen kula niku tertib kok Mas wong aja meneh kok nyambut gawe lagi budal mawon kula pun gasiki. Niki le, niki napa keperluane bersyukur niki tembus disyukuri diberkahi. Mula Semarang nu peteng dedet lho Mas. Nggih. Dugi kutha entuk pitu nu udan deres. Brus. Sik. Kutha napa? Kutha entuk pitu. Sing pundi niku? Semarang, Ungaran, kutha entuk pitu. Salatiga. Ayo salah telu lah entuk pitu to. Oh iya. Nggih. Wah, lah kok lengan napa sing kula gumun bareng mlebu kecamatan Sampingan niku kok Kecamatan apa? Mriki ini kecamatane Samping. Kecamatanipun Sambi. Lah ya sambilan lah Sampingan to Mas. Oh iya. Niku kok iso terang gasik upama teles pun lumrah ning mboten nganti makbres. Saya pun tumuju teng Kedung Kebo mriki. Mriki dusunipun niku ingkang leres Kedung Gudel Mas Gareng. Alah kok biyen kok gudel terus saiki wis gedhe wis dadi kebo. Wilayah kaya mangsa gudel aku rene biyen gudel saiki ya wis kebo. Iya. Niki tegese le gadah damel keberkahan. Amin. Niki wajan matur nuwun lho Bu Sri sampun nimbali kula makaping-kaping niki. Lho kowe iki titenono. Wong wedok ki angger jenenge Sri kuwi pinter memanage apapun rumah tangga maupun ekonomi. Buktine apa contone ndi? Niki Bu Sri, bojoku. Loh, bojomu sapa? Sri wan. Wah, bojoku ki angger ngene iki duit sing nata bojoku. Layak Bu Kesi wingi transfer ya rekeningi ya bojomu Bu Sri Rahayu SE. Kandhane kok Mas. Aku dadi iki kari nglakoni tok iki. Lah piye to? Lah ning ya ora apa-apa wong kabeh iki kanggo anak bojo. Ah iya. Dadi kanggo keluarga kaya panjenengane traing Mbah Harjo Semito. Harjo Semito kuwi lak ngrukun ngene iki aku seneng lho Mas. Dadi bola-bali wis tak jlentrehke. Kalau sebuah keluarga harus tahu arti keluarga.
Apakah arti dari keluarga? Keluarga itu terdiri dari beberapa suku kata. Keluarga. Ke itu keadaan apapun baik suka maupun duka harus selalu bersama-sama. Lu ki lupakan egoisme masing-masing. Arahnya harus selalu berpikir positif. Terakhir gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Nggih. Gandeng iki keluargane Eyang Harjo Semito, mohon dipertanggungjawabkan sisan gawe Harjo Semito per suku kata maknanya bagaimana harus dijabarkan. Har kuwi harapan beliau keluargane bisa rukun. Jo nganti cerah bubrah. Sebisa mungkin sampai akhir hayat keluarga tetap bersatu. Nganggo mie barang toh? Harjo Semito kok mie barang piye? Milo anak putu ya miturut nganti saiki ya rukun. Terakhir to lho iki tata gelare manggone beda kutha ning tracere tetep kene Harjo Semito. Wah ya elok tenan. Aku seneng lho iki beliau nuwun sewu mergo sing tak tepung utawa sing aku ketemu Bu Sri. Beliau itu termasuk orang iki ana kata-kata yang baik. Beliau itu selalu berpikir ke atas untuk memohon, berpikir ke bawah untuk selalu bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi, dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang sempurna, tapi selalu berpikir untuk menjadi orang yang berguna. Wah iya elok. Ora neh ramokal wis marambah makaping-kaping jenengan ditimbali karo Bu Sri, wong nyatane pinter kaya ngono Pak Gareng. Aku tak hati-hati kok Mas. Aku ki tak hati-hati. Tak hati-hati mergo aku wis ngerti. Untuk bisa berjalan kita harus berlatih cukup 1 tahun. Tapi kalau untuk menjalani hidup ini butuh waktu bertahun-tahun supaya hidup kita tidak salah jalan. Wah, iya kata mutiara dan bijaksana. Iki ora mutiara iki yo Senja Utama, terus biru malam. Kuwi kereta api ya, Nyok. Argo Sindoro. Tegese kata-katamu bergas apik penuh nasihat ngono lho. Lah ya kuwi. Iya. Dadi ngono lho Mas, dadi awake dhewe iki hidup harus selalu belajar. Dadi ora ana kendhat anggone mikir lan sinau. Bener mergo sak larang-larange bondo kuwi ngelmu ya ta, sak apik-apike tumindak kuwi sinau ngono kae. Heeh. Aku cocok. Heeh. Ning tenan lho iki nggone rowo lho. Iki biyen ki riyen nggih mriki nggih Bu Sri. Nggih mriki nggih. Wah, marai jarake biyen le nanggap kesuwen dadi aku lali. Ayo kudune ditimbali matur nuwun. Tur yo ditata bergas lho Mas Gareng. Sing genah. Duit utawa rezeki sing tak tampa saka Bu Sri iki temonjo tumrap anak-anakku, Mas. Kok iso? Ya tak nggo bayar sekolah terus terang. Biar pas kepepet wong kondisine Covid barang kok Mas kowe iki. Nalika Covid jenengan ya prihatin to kowe. Kuwi lho tak critani. Aja sok wong dadi wong sombong. Wis aku wis nglakoni dhewe. Kapitunan rugi tur bermasalah uripku. Dadi ceritane aku ki lak seorang nun sewu niki mboten jeneng pamer, kula mung crita sak entene mawon. Kula niku PNS. Lah, gandeng PNS jane kuali, kula niku jane seniman nyambi PNS. Mboten PNS nyambi seniman. Dadi seniman nyambi PNS. Gandeng aku garenge laris, terus aku ngajokke pensiun dini kurang 5 tahun. Wong tanggapanku laris kowe kok. Ben bengi tanggapan terus ya. Ngapain ngono to? Wis delala kok di ACC.
2018 di ACC SK pensiunku teko. Mudhun lah kok 2019 ndara corona rawuh. Weh, bosok ra kowe. Dadi jagake tanggapan 2,5 tahun meringis ning omah. Wah ternyata wong sombong iki entuke rugi karo rugi. Mula kae to dawuhe para pinter wong kibir iki bakal kejungkir ngono kae to Mas. Bener wis. Lah iya. Wis aku wis ya ini teguran Tuhan kepada saya. Ning saurunge Covid teko jenengan lak tanggapane wis laris tegese tabungane wis pirang-pirang to kuwi. Lho. Kowe iki seniman apa dudu? Seniman. Kowe seniman aku ya seniman. Padha. Kowe ngerti to pola hidupe seniman ki piye? Lah piye? Entuk saiki entek engko. Kuwi lek awakmu, lek aku ya ora, tetep disimpen ditabung. Ora ya mergo kowe entuk bojo galak kuwi. Ora galak ya tertib bojoku ki. Iso bedakne ora tertib karo galak. Iya ya paling perbedaannya mung tipis. Nyuwun sewu Pakde Gareng. Nun. Mudar kowe. Nyuwun sewu Pakde Gareng. Nduk. Enten ngeten lho nggih paribasan ngeten. Bojo galak. Bojo galak itu belum tentu untuk menyengsarakan. Namun menjadi bojo galak itu adalah wujud penyelamatan suami. Bener, kowe bener kuwi. Lho, kuwi lho nyelametke kowe. Saiki mang takoni ibu-ibu sak niki sak mboyo lali. Nek mboten galak, bojone ya mesti aneh-aneh ra duwe wedi. Wah, ra duwe wedi bebas. Wah, saya konoan kuwi. Ngapunten Bu Sri, benjel lek wayahan melih bintang tamune ampun Gareng nggih. Iki ngopo ta? Malah ngobongi wong omah kudune lek ngedem-edem Bu Kesi yo. Malah dadi provokator kuwi lho. Lah timbangane kok ngamuke nyang aku. Loh, iki ngene lho. Kowe masih tak dus dina ping 1000. Yen pancen cintamu kuwi cinta sejati lan kowe kawahyon jodoh ora bakal pisah. Loh, aku ki ngomong ki nganggo teges. Apa kok aku ngarani kewahyon jodoh? Maknane ora mung kewahyon bojo, mergo bojo karo jodoh beda. Yen bojo? Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut. Oh iya, apik. Dadi beda ya jodoh karo bojo. Wah, kowe kari milih. Milih piye? Ya kowe pilih jodoh apa bojo? Ya jodoh. Nah, lah mau neng mburi jare bojo. Jodoh lek ngene jodoh. Mau kena kalau Mas bojoku ngono, ora jodohku kok. Lah aku ora ngerti sing kok jabarne iki jebule apik jodoh. Mau bojo ora jodoh. Piye kuwi? Gandeng niki wau kan keweden kalih kula to Pakde. Dadine saniki malih jodoh. Ya mbiyen bojo, ning saiki jodoh. Mergo usia pernikahanku iku wis 15 tahun. Lah kuwi. Mula aku karo Mas Cahya Kuntadi pengen nulat lekase kekeluargaane keluarga besar Ibu Sri kelawan Bapak Andreas. Muga-muga jodoh sampai maut memisahkan. Amin, luar biasa. Tepuk tangan untuk istri ki luar biasa iki kan. Cinta tenan lek ngono. Pinter kuwi. Lho, mau jare ngitunge ruwet. Lha iki lambemu ngobong terus ta iki? Aku anggere ana kanca rukun Sri. Pakde Gareng. Nun. Nyuwun sewu. Jenengan tresno kalih kula kalih Mas Cahya Kuntadi to? Piye? Nah, lek jenengan pancen pinter tenan, lek wau ingkang jenengan terjemahkan kan Ibu Sri. Saniki coba jenengan terjemahke asmane bojo kula Cahya Kuntadi. Lek jenengan saged terjemahke, panjenengan mengke kula caosi napa nggih tali asih saking keluarga besar Bu Sri. Lah niki kanca-kanca pikantuk rokok sedaya termasuk niki dipun paringi sedaya amplop niki cacahe komplit 1 kru 50 orang. Nah niki mungkin kula bagi kali kanca-kanca matur nuwun Bu Sri, Pak Andreas. Termasuk niki lho, napa jenenge? Oleh-oleh bingkisan. Nah, ayo saiki jenengan terjemahane Cahya Kuntadi lek apik langsung tak bagi neng kene. Apapun saya lakukan demi rokok. Martabatnya kalah karo rokok piye kowe iki? Lah wong ki dopingku ki ya rokok ora. Orang ngerokok ya kecut, pipone anyar ora dirokok ngopo? Oh, iki sidor iki. Iki ya dirungokke. Ya sing apik ora. Jenengmu sapa? Lho.
Mbok iki arep entuk rokok karo jenenge dalang ora apal. Sing tak eling-eling mereke rokok ora jenengmu kok. Cahya Kuntadi. Cah Blitar manggon ning Karanganyar, ya ora? Bener, Yo. Yo iki dalang sing nyambi dosen, ya ora? Bener. Kun Kuncara asmane dalang sanggit, ya ora? ta Tandange ngedapi-dapi. dipek kesi, ya ora? Pinter. 100 Pak De Gareng. Gur salaman kok. Oh tenang. Mas Cahyo. Napa? Nyuwun sewu kula badhe kepareng nyuwun wedal sekedap. Napa? Ngaturaken tali asih tondo tresnanipun Bu Sri sekeluarga kunjuk dumateng sedaya kru, yoga, sinden lan kru teng Jawi. Nah niki. Kita dilut ya Pak. Lho, entekane rokoke didom. Oh iyalah. Didom yoga. Lho kuwi sing pancen bagiane yoga kok pancen kuwi kok ya. Weh, kowe entuk rokoke mergo aku wingi aku nyalek ora mbok pilih. Bojoku loro dhewe ya. Akeh men to bubu ngono. Sik amplope Pak De. Bojomu ki Sindene ya tenang wae, tenang. bojomu ki aja mbok kei rokok terus rokoke sak gawekno grobok ngono lho. Kanca-kanca pengrawit Pak De sik. Wah. Iki jane iki bojo dalang podhek poletor to ta. Mbok langsung di pasarane war madum stok sitok ora. Pak sesuk apa saiki? Sesuk ya. Iya. Lah kowe kadung mudhun ya diserahke, mudhun war ngopo ngono lali. Wah. Bojo dalang yen ngitung aja meneh kok duit amplope didirat kok ta. Den rakelet. Mundur sik ngitung nang kono, koclok iki malah ora. Lho ki saking gembirane mergo itu tak hitunge ning mburi. Wah, wis. Iki pikantuk bonus saking Bu Sri sak keluarga. Niki bikin ngaturaken soalé Pak Dan. Nggih. Wong kok kowe padune kowe meri kowe. Mari apa? Oh kowe iki wong lanang ki pancen cucuk lampahing keluarga. Ning yen bab keuangan tetep kudu wong wedok sing ngatur. Lho buktine ya ngono kok ya. Ah ora, padune kowe sing kepengin kowe sing ngedum kok. Wong kowe wis dikeki rokok lho. Wis to. Kowe ki lak trimo nyedot to. Lah terus? Nah. Kowe nyedot piye iki? Iki kowe. Lah terus? Iki aku. Loh. Sing sampurnamil ki dalange. Awakmu ki apa kan remil awakmu? Endi? Rokokmu. Rokokku ora sampurnamil ku yen tuku dhewe gandeng iki dikeki ya sak olone. Lah kuwi kok biar kok rokok kuwi kok. Apa? Kuwi ya kok rokok. Didol. Lah, Wong diparingi kok ora dirokok. iya. Wong kurang to kowe. Kurang apa piye? Mboten monggo mriku. Nek tenan lho niki kabejan tumraping seniman yen ditimbali piyayi kados keluarga besaripun Pak Harjo Semito menika. Nggih. Mila seniman niku yen mulya ya ngungkuli raja. Nek pas rekoso ya sak ngisore kere iki tenan Mas. Nggih pun yen ngeten iki suguhane banyu mili ning anggar wis rekoso metune banyu putih tok glegeken. Karo nguyah nguyuh niki jenengan tak golekke kanca. Ayo. Sinten? Janjane sing dipatah supaya ngasta ndalang ki ora mung aku tok. Ning sejatine iki duet karo Mbak Elisa. Lah, supaya Mbak Elisa matur dhewe karo keluarga besar Eyang Harjo Semito. Mula panjenengane ben jumeneng luwih dhisik Mas Gareng. Nggih. Tak tang. Oke, monggo Mbak Lisa. Yuk. Ibu
Sugeng dalu Mbak Lisa. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu masange Yulimbo Pacaya Kuntadi ingkang kula tresnani, Pade Gareng ingkang kula hormati lan kula puji-puji pepunden kula. Amin amin. Yang jagat raya. Pepunden jagat raya. Aku kaya globe. Sampeyan aja kesusu seneng. Terbukti loh. Seorang gareng iki ora mung siji lho, saiki teng tlecek kaya tumo ning dindi ana gareng pletek gareng niku kan berarti minul yang jagat raya. Nek ya ora kaya tumo to. Kok telu pating tlecek kaya telek. Itu berarti kan berhasil toh Pak De. Sampai di istilahnya banyak yang meguru kalian panjenenganipun. Aku ora iso berbagi rezeki arupa duit ning berbagi rezeki arupa kepinteran. Kabisan, ilmu. Nah, niku lebih apa ya? Lebih mendalam dan bisa lebih durasinya lebih panjang. Nah niki wajan kabejan piyai mriki niki sponsoran niki Elisa sapa jenengmu niku lho sampun katulis kaserat Elisa Orcarus Alaso SSN MPSI sarjana seni mambu pesing magister psikologis. Jangan emosi Waduh, jangan emosi Mas Elisa Orcarus ora pecus Orcarus Alaso. Orcarus Alaso. Leres. Orcarus Alaso ki apa nama marga do? Boten. Lasso ki Orcarus itu maksudnya ki shining. Nur nek cara Jawa. Cahyo. Iku. Nah sama cahyo. Cahyo. Nah, basa kerene Orcarus. Cahaya. Jane Orcarus karo cahyo iki padha. Plek. Gitu. Sama arti. Plek. Sama arti. Ning akhire ra iso plek mergo bojone galak. Iki esen ki kowe biyen sekolahe seni, leres Pak De, riyen wonten seni. Isi apa isi STSI? Isi Yogyakarta, jurusan pedalangan. Lan kula tapi wis isi ora STSI apa? STSI mbiyen ki Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Terus munggah derajate dadi institut. Jare rektormu ki STSI sekolah tanpa sinau iso. Ora ngawur, tetep sinau. Lek sinau malah lebih ganda, lebih akeh. Ngono ya. Ning iki kamu betul-betul mencerminkan bahwa seniman sekarang tidak bisa dipandang sebelah mata dengan adanya seorang seniwati seperti kamu. Kok ngaten? Yo, kejaba pinter, wasis dan mumpuni. Loh, wis kowe iki paket komplit, pinter, ayu, bawaan apik, dandan besus, iso diapusi. Niku sing poin penting. Kene diapusi. Ning sing baku ngeten Mbak Elisa jenengan perlu wigati menika matur kalian Bu Sri Sagotra nggih. Kalian Bu Sri, Pak Andreas Sagotra sedaya kulawarga besar Harjo Semito. Kula menika kepatah dados dalang. Sejatosipun bengi iki nggih dalu menika kepatah dados dalang duet kalian Bapak Cahyo Kuntadi. Sampun rumiyin sanget nyuwun mendawuhi saya sama Pak Cahyo untuk duet. Biyen. Nanging dilalah kersaning Allah. Menika kula wonten alangan. Nggih alanganipun dilalah ibu saya baru sakit jadi nggak ada waktu untuk bisa kansen. Nggih, kencan bareng karena harus menunggu di rumah sakit lama. Betul. Tadi yang nyambut gawe separuh-separuh ya rapi. Nggih, mekaten. Jadi kemarin saya izin Bapak Cahyo sama bisa diteleponkan pada Ibu Sri dan keluarga. Menawi kula nyuwun pangapunten ingkang kathah mboten saged duet kalian Bapak Cahyo. Ning upami Elisa Sios dalang mengke malah bingungke Bu wong ngomongane pating pelkutuk ngaten. Oh iya, setetek yo ngerti aku wong yo sinau nggon dalang yo Pak. Kok setetek ki apa? Paham aku, aja sepelekake aku. Ya
piye? Aja sepelekake aku. Sepelekake. Aja sepelekake. Setetek aku ora mudeng kok sepelekake. Aku ya iso tetepan walaupun mung setetek mboko setetek. Setitik mboko setitik. Ora seteteke diboko. Niku maksud kula, nggih niku kula saged lah. Saged. Nggih. Ning gandeng wektune ora iso, iki ya nyuwun pangapunten, kepeksa ora iso. Boten saged. Dilalah niku nggih kula mboten Natalan kalau wingi juga karena ibu sakit sama. Jadi emang waktunya sangat mepet sekali dan sangat mendadak. Pangapunten ingkang kathah karena yang utama walaupun kita punya pekerjaan banyak, walaupun kita menyukai seni, walaupun kita mencintai pekerjaan kita, tapi yang kita utamakan itu kasih sayang kita pada orang tua. Betul. Ya, iki patut minangka contoh. Kuwi sing marake awak dhewe iso rumaket anggone paseduluran dimulai dari rasa cinta kita nomor 1 karo ibu. Betul. Nek wis seneng karo ibu, mencintai ibu bagaimana beliau melahirkan kita, kita sadar diri. Ojo nganti natoni perkataan kita, ojo nganti natoni ibu. Ya. Seko awak dhewe menyayangi ibu, nanti kita bisa tuwuh rasa tresno awak dhewe karo bapak. Nek wis tresno karo bapak ibu, iso tresno karo sedulur kabeh sak keluarga besar Harjo Semito iki mergo saka awet mung rasa tresno karo wong tuwa. Iki ngono lho. Ya to. Aku kaya omongan karo Elisa iki kaya omongan karo ahli jiwa. Iya. Kok kandhane mambu pesing kuwi mau kok Pade. Ya sangat luar biasa ya mergo kebijaksanaan saking Bu Sri sak keluarga satemah panjenengane tidak mempermasalahkan Mbak Elisa. Monggo kemawon bebas mawon menawi Mbak Elisa mangke kersa mayang nggih. Syukur wadene mboten nggih mboten napa-napa. Ning ya nggih tamba napa nggih kuciwa penggali keluarga besar Bu Sri jenengan raketang sak kemprangan ya mayang rene. Nggih, mengke kula limbukan wonten mriku nggih mboten napa-napa kula siap. Heeh. Ning saurunge limbukan jenengan nembang sik sepisan. Nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten, nika alhamdulillah saking mboten wonten. streaming nggih mboten wonten. Mboten wonten, merdika panjenengan kagem keluarga besar Eyang Harjo Semito. Monggo merdika Mbak Elisa. Sing petingan kanggomu, Nduk. Petingan apa? Kadung tresno, Pak. Oke, siap. Nggih, kadung tresno sak bawanipun Mbak Lisa. Siap. Kadung tresno. Gareng kemeruh ora. Nggih. Darminto iki. Apa? Darminto. Oh iya. Nggih. Rina wangi dadi satemah loro asmara. Terima kasih. Niki mangke digarap ala warga laras. Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Wah, cocok, cocok. Nggih. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki.
Oh, oke. Oke lah ya. Monggo Mbak Lisa, yuk. Lamat wis katon tejane yen kok berangkatan menjarang aduh wirakane sinawangkan seni yen besengut wimbuh patut nyata jati komrak hati aduh lestari tan lila pisah sareng nadyan bebaksane kalingan kodhong salamban kang rasa bacaane sarwa asri jero batinku tansah mawar eman bos lumayan amung kang
Pakde ngaturaken kadung tresno pamundutanipun Pak Sinten menika. Saking kulawarga nggih. Nggih. Kadung tresno. Wah iki multi talenan apa? Talenan sing dinggo rajang-rajang iku talena. Serba bisa. Talenta. Talenta Pakde. Wah. Wes. Lah ben ketok serba bisane, saiki Mbak Elisa ben dalang rene. Lah kowe ngopo? Loh, aku nyimpingi nang mburine. Golek dhek lali sing ngelekne sapa lek ora aku. Aku mbok iso ya lungguh ning mburine. Lah iki intine lak ya supaya rena penggali Ibu Sri sak keluarga ngono lho. Tur ya supaya piyai kene ya do pirsa sejatine pancen si Elisa ki iso dalang. Ah iya. Ora capet-capet. Ora mung apa? Sak capet-capet. Apa kuwi? Wes apa? Capet-capet. Capet-capet. Capet-capet kok capet-capet. Kene Mbak, ayo. Kono. Masih ada waktu lumayan setengah jam Mbak. Ayo kene. Setengah jam. Iki wis ana iki. Apa kaya. Nggih anu sing dikersakne ngono dadi pemain spanduk ngono kae dadi ben ora kecewa. Nggih. Jan. Anu tulung iki sing dalang Elisa. Kowe isah-isah ning mburi ngono. Dinggelmu mlocot ki ora ngono. Lah ku timbangane nganggur ngono lho. Aku nguyuh. Ya Mbak kene Mbak. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Elisa Urcaro Salaso. Nggih, persembahan untuk keluarga Bu Sri. Ya, Mbak, maju. Tak pasangke mike. Loh, sing yo aku no asistene kok yo sampean iki enek-enek ora. Walah. Iso sila ora? Lek ora iso tak silakne. Ayo kene. Suwi ra metu lho iki Yan. Eling-eling aku iki. Aku tak ora nyawang Mbak ya. Aku tak madhep rono kowe tak. Bu Kesi larepe pipis monggo lho pipis sik. Ayo. Gak aku ora nyawang. Ngono aku. Dadi Kesi kok ya sabar men ngono aku. Minta tolong ditali. Ngapunten ya Bu Kesi niki nggak bisa nali sendiri saya, jadi harus ditali. Oh, kowe upama bojoku. Iki aku sing ngono lho, karo bojoku wis diparut mesti wis. Kuwi lek bojoku ki sabar darono kok piyayene. Sabar apa bojoku nyawang ngono wis mekrok. Iki Bu, iki lho si Elisa iki lho bare tak sawang kok mburi ngono kok ya ngen gulumburi wah jan. Anu aja kendo, aja kekencengen ya. Sing pas wae aja kendo, aja kekendonen, aja kekencengen. Kendo ora parain teratap wah jan sengele le apik. Aja kenceng-kenceng ya. Aja kekencengen, aja kendo-kendo. Nggih. Ngene pas ya. Iki cempolone, iya. Cempolo. Semene cempolone. Oh ya, penak iki. Pak enak ya. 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 Nyuwun sewu Pak Cahya. Ana bata dirubung semut. Cakep. Sesuk esuk Pak Cahya awas tak sampluk parut. Tak dukung. Saya ini kurang kenceng ya. Rumangsa Semut rasane manis. Cakep. Nadyan kok sampluk parut mesti tak tangkis. Leleh. Ana boto digecek-gecek. Cakep. Pak Cahya digecek-gecek. Nggih. Ya iki. Monggo, yo. Ya gandeng awak dhewe dadi limbuk cange. Iya, Mak. Iki kok kurang kenceng ya, Pak. Aku nek kurang kenceng Kalau dipaku. Sik sebentar sayang sebentar. Ini harus dikencengin dikit. Iki pancen Elisa golek perkara. Iya. Yang kabeh ki sing penak kan. Kalau nggak enak tuh bilang gitu. Wah, iki Kesi wis anu wae nganggo anu apa jenenge? Mike. Kesi wis. Kesi wis brebes kabeh lho iki. Elisa. Oh, beda cagake beda. Elisa Cahayu. Nggih, Bu. Elingo karo Bu Kesi. Awakmu teko kene dadi bintang tamu sejak Bu Kesi lho. Iki Bu Kesi leres sendiko dawuh. Wis pas, Mbak Elisa pas. Kon pandan iki pas niki. Nah, nek kenceng gini enak. Elisa ora iman-iman kowe Cahya kuwi wis expired lho. Pade, iki ning kene aku dalang ya. Purba Waseso manut aku. Oh, wis dadi dalang ya iki kok. Lah iya no. Saiki kareng diam dulu. Ini limbuk cangik mau ngomong. Oh ya iki. Nduk, iya Mak. Iki awak dhewe sak loron dadi nyuli. Dadi limbuk karo cangik. Iya, bungah tanpa upama ya Mak. Iya.
Ketiban sampur jane mono ak dhewe kon duet karo Ki Dalang Cahya Kuntadi ora dadi ngopo mak. Ning saiki awak dhewe nyuli raketang mung sedhela. Enake kepiye? Kaya burung ya. Hah? Ya wis apik terus. Aja gagas penonton. Penonton sok cangkeme elek. Heeh, seneng kaya ketiban apa Mbak Elisa? Hah? Seneng kaya ketiban apa mau? Ora krungu aku. Kaya ketiban apa sampur? Oh, sampur. Ya. Ketiban sampur. Awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene. Wong lungguhe aku ora apa-apa lho kowe iki. Rasane piye nduk anget, Mak? Penak apa ora penak bul bantale empuk. Iki penak awak dhewe kepe lha yo awak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu gareng karo Cahya Kuntadi. Kingko iso rebutan karo Tatin. Ya dhewe ngongkon Tatin ben maju, soalnya ket mau ngombe ya mak iya. Ayo Tin maju Tin iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa? Apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang karo. Ora ana lagu kok judule manut. Oh iya, berarti nyaran apa no? Oh iya. Oh aku ngerti. Lagune nek Madangkara biasane anu panas-panas sikile mlentung. Apa kuwi? Kae lho Medion kae lho. Oh. Apa kae? Panas-panas mlaku. Ah, panas-panas. Sing mlentungi awakmu tak plentungi ora. Panas-panas mlaku, Mak. Ya nyuwun panas-panas mlaku kanca-kanca. Mbak Tatin, siap-siap maju ke depan. Sepur Argo Bromo segera diberangkatkan. Tatin numpak sepur ya, Mak. Iya ndak numpak sepur. Akeh usum mudik iki. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Tatinku sayang. Sugeng Dalu Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak cangik ngono wae. Mbak Limbo Mbak cangik. Gimana kabarnya Wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? Numpak kendaraan. Numpak apa kendaraan? Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Ngono kuwi. Apa? Nah. Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Bojomu nah. Bojoku Lho ta, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho, ngono kok ya ora krungu to? Lah, kula krungune ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal Mbak
dalam. Oh iya syukur. Jare mobilmu Jare mobilmu Apa Pak De? Jare mobilmu Mobilmu wis lunas. Oh. Oh saiki bahasa Pak De yo ngerti ta. Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, knalpotnya kena banyu. Ya lunas. Oh iya Alhamdulillah menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk Aku ora Pak De terjemahke Pak De. Napa Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak wong sing nyopir bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho apa ngegas ki ora ngene. Lho nek nyopir kan ngene. Lho niki iki ngene. membake sikile ngegas. Dadi karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Oh. Lah Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora aku padha lanange ya. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa? Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marane bingung kae lho. Lah ya mulane Aku ki mau ngetes lho Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? ngetes. Ngetes, Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Ning kene ki kan keluarga, kabeh ki keluarga. Nek pancen keluarga sedulur ki ora sah dadak krungu komplit ki ngerti dong peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Iki perange piya karo geplak ya iki. Kok piye karo geplak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan Inggih. sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah Pak Dewe langsung kedengeran langsung paham ngono. Kok Mbak Tati ora ngerti. Apa kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh sing obat flu kae Kayak Bodrek itu. Lha iki Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. ngono lho. Oh bodek. Nggak bisa denger. Oh, Rodo sudorungon. Oh bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek dia bodek. Oh ngono, ya wis dimaklumi. Sing penting ae dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah aku Nek jen lho panjenengan kok iso ngerti? Ayo, iki bahasa ngendi Jal? aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya Pak De. Oh ngono. Ngono wong bola-bali wis barengan iki kudune sempak antarane aku kowe mudeng. Kok nganggo Waduh. Kok sih lho Pak De, iki mau muni piye? Aku karo kula Aku Elisa Rotatin. Kudu Sempak. kok kudu sempak Pak De. Sik kudu ngono kuwi Pak De karo Ki Cahya nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho maksudnya Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri itu- dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak De Gareng, Rocky Cahyo cetha sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Oh, Dadi kita semua harus semangat dan kompak. Kok tak kira katok cilik ya lho. Tak kira katok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, Oke. keluarga Eyang Harjo Semito. Sik sadurunge ngucap ki anake sapa mbok kon mulih kuwi. Iki Wong iki nonton ta. wayang kok sedan kotak. Iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, itu sekali tempo dadi bintang tamu lho. Heeh, engko bar iki. Aja cerewet semene iki engko sing bayari aku kabeh ngawut ya ora. Alah kowe Lara. bengi iki kowe karo aku kuwi melu kes. Melu bukesi betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo Mbak matur. Tatin. Nggih.
kagem keluarga Bu Sri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih, lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lah apa? Kok aku dadi ngeblengkot sih. Mugi tansah pinaringan lancar rezekine, terus tansah guyub rukun, bahagia mulya mboten enten apa alangan setunggal menapa ngenten nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso blek-blek. Tur ya kowe iki ndongake wong iki ya percuma kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya Mbah. Mbah. Babeh. Lah sama Aku mesok aku lho Pak De isih rada mesok lho. Aku petuk tati tuwa men Mbah. Lah ketok iki mbiyen ki kulite ki urung jengker-jengkerit ngene kok saiki wis Marmune nek wis nglunthong ngono to. Biyen ki jek alus ngono lho jan. Aku ki Mbak Seno. Weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit ya tak wiru. Oh ngono. Dadi ben komplit dadi sak awake kabeh wironan. Aku kepethuk tati dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten Jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang sak menehi piro? Ora ya, ora, tidak ada rahasia buat saya. Kenapa? Saya tahun depan 60. 60? Wis tuwek ya. Mulane kok dinimbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iku kudu duwe putu? Meh duwe putu lho. Nek ciri khase wong diundang mbah yen wis duwe putu sok yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung duwe putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sapa jenenge Om? Kuwi leh wang-wangun. Om. Piye-piye walaupun lanjut usia, orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Jadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki do arep rebutan warisanku waduh. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. Iya, bener. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso? Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, sing marake rasa. Jek. gene ora ana sing ganjel, sok meneh nandalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke fotokopian. Wong kari kabeh kari anu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah ya, coba. Elisa luar biasa, apa-apa iso lho Pak. Iso, wis. Dalang iso, nyanyi iso, nyinden iso, nabuh oke, nyopet ya oke. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ana spesial permintaan lho iki. Napa? Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyokun tadi. Ya ana permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyokun tadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pak De Gareng. Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh dadi ban. Lah kon dadi apa? Purbawaseso ki dalang lho, bebas dalang arep kepiye kok. Bendahara. Oh, bendaharane buka sibuk niki nganu nggih, kula nyuwun izin nggih menika. Nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyokun tadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wedok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo kun. Kun cengelmu iki ora. Nah, sing komplit ngono lho. Cahyokun tadi Pak Cahyokun tadi engko dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok ndengoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasane aku lek diperintah karo sapa-sapa iki emoh. Emoh terus Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh, ya. Pak. Iya, sama-sama. Oke. Alah, ini tenang aja
aja. Ini cowoknya pasif, jadi yang aktif nanti harus yang cewek. Kok nek Mbak Tatin kurang aktif engko tak kritik engko dicomot karo Bu Kesi. Oh, dicomot kok wis lunas kok. Oh to, kok aku urung. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh jenengan dados broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin. Maksudnya kula linggo napa ngadeg? Oh lah. Ya ngadeg. Nah menika perbuatan penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Jumeneng nggih Pak. Wong lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten Pak Cahyo. Menika panjenengan wedok. Nggih. Ayo. Ayo to. Yo, turuk. Ngono. Jarweng jarwo. Pak De bareng nyiarin dulu ya Pak De. Iya. Yun, para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih, monggo kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahyo Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Nggih niku lakon apa? Suminten Gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok. Wah, sabar telo. Ngopo? Kantem lampu lho. Polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bukesi ora sir pipis-pipis sik ngono lho, ta? Den Mas. Kepiye Kula suminten? menika madosi panjenengan ketoten pundi to? Kusik kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, Suminten? Lah kula menika sampun kapan saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kake matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Sena. Iki ket momok totak iki ning ndi to Sing asale? sapa to sing entok? Asale ana totak. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Mo aku Wis to. Aku kadung anget ning kene kok. Wis to, ndah. Ben ngerti carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, rung kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho. Kae wis mulai abang lho. Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru dhek engko. Masamu. Ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton. Tonton iki tonton tenan iki. Serius. Tutuk. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Kesuwen ya kuwi ya. Den Mas, Piye Suminten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika rak nggih kados ngenten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas? Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas. Kusik ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto kuwi wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan kemayune ora. Den Mas, kula Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik kok ngacung-ngacung terus to niki iki kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. sing dadi mutiaraning uripku Kusik. Sing dadi Arep nanti. Ngene wae lho. Jar. Oh, diare kowe jane Suminten apa copet bengak-bengok ora? Oset to. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek
Mung cempluk warsiah sing pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem oning tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik. Piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge? Sapa mau jenenge? Cempluk warsiah. Cempluk warsiah? Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge cempluk warsiah? Durung. Kae cempluk warsiah ya iki. Lah burine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyangku biyang. Rene ta biyang. Terus. Ya. Biyang. Apa? Biyang ngene iki lho yang aku ki tresna karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kowe kok nolak, kowe kok ki aja nganti nek Broto wi nolak kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Wong berat. Kok berat? Berat to? Oh, berat. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki ketoprak ora metu demit. Kok kowe tega? Ora napa tresnane? Sapa jenengmu? Suminten. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlatra, Mban. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung cempluk warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono to? Pancen. Ngono. Ya. Ya wis. Ora tanggung jawab. Lah wong bener. Jenenge tresna kuwi jalaran saka kulino lho. Tresna kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyang rene ta? Kok dadi kowe iki ra iso iki lho, iki kenapa kok dadi nganu terus iki? Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyong iki? Panjenengan ana manut karo aku. Mongko biyong iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyong iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyang. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya bae ditembungke ben nganti dadi ngono lho. Broto. Piye? Welas ana anakku, Broto. Welas kepiye sing tu karepake? Ora ketang namung sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Oh, ya iso kaya ngono. Andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sifate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampek wong wedok, engko bakal ditampek genti ngono cepet-cepet. Broto. Brat. Broto. Brat. Kamu mau enggak? Apa to? Ora bisa. Ora ketang mung saged deping netra toponen anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki mboke ngono lho. Aku iki mboke Den Mas Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing ceplok warsiah konen rene. Pratane cempluk warsiah monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo, Bu. Oh yang karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih, niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu? Oh. Sana, kamu
jadi cemlok. Tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, tidak estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Tintingane 6. Wayange dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso ndalang wong kowe iki. Kuwi len jejeg keprak buanter mau ning omah bagane njejeki ndasku kok. Gandaning kang sekar kedua. Tepuk tangan para lega. Lawan kembang-kembang menor. Bagi iki dalane akeh men. Arum ora usah nganggo iki. Moh aku kuwi tipakmu, moh. Winaran ayat-ayat kati kusum mangambar waraku sing dupa kanggo melon kelon kati mega lir membo Bathara. Piye coba? Wah, luar biasa. Sayangku, luar biasa. Aku malah lagi ngerti sampean iso ndalang apike kaya mengkono. Iso diterus kena serpak ayo. Nandani lawang to kowe. Lihat langning kanggian naglar panda moncar ayo. Sing marahi sapa kowe? Sanjis, ayo sangan. Sampean bae kok ya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku ora tau. Sakit. Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake ning omah. Aku rek melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, Nek kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Aku janjan sing tukang ngobong. Pinter ndalang. Iya aku percaya, aku perkara awakmu percaya. Apa ki? Aja meneh kok dalang ngremus bojo iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku disayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja. Dicium Timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Ayo. Sapa sinden sing nesu sapa? Kene. Kok jo arep ngono sih, Den? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namung geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang, aja mung Arisa tok sing mbok kono-konoke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah, duduk lagi. Ayo, Sa. Lanjut. Luar biasa. Saya sok guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar ki. Baro. Balike separuh. Aku bayare penuh e. Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjakke. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang kon joget kon ketoprak kon usung-usung gamelan ki lho iso. Ora iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak Dre ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang ki. Nggih, niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh nggih. Apa lagune napa niku? Gerajakan. Oke, gerajakan. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Nggih, nderek mawon. Monggo dipun aturaken gerajakan Banyuwangi. Yo, dados.
biasa nggih. Terima kasih Mbak Lisa, Mbak Tatin, Pak D Gareng. Nggih. Mangke